bisa tak sawan nanging ning ati tansah kelingan manis sing janjimu kuwi ngelarani ati di ngapura ya Mas. Senajan aku lara ning sing kuat nyangga tabu sing ngono dodo beri rasane yen eling kowe angel tambane asik bawel. Cerita kowe karo sapa Mas? Ayo dong disaweran mana ini juragannya. Mas Sodik, mana Mas Sodik? Oh, malah Mas Sodik toh. Ya, ada ke sana dulu. Terima kasih, gak abot Mas. Goyang sampai bawah ya Mas. Apa aku salah yen aku cerita apa anane wong sing tak tresnani. Aduh. Kenapa Pak? Piye tenane Ya. apa aku salah yen aku kondo apa anane asik ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe. Bawel. Mbak Sofi, Halo. di belakangmu banyak banget. Iya. Kuat nyonggo tak
Opo asane titut titut titat titut cerita sandingmu ben melu krungu piye tenane opo aku salah terima kasih yen Juragan aku matur nuwun opo asane habiskan Mas ceritane desa nalika biyen aku lan kowe wong sing ning sandingmu